hadir dalam rangka hajatnya Bapak Haji Dartos keluarga di Pesta Walimatul Arus. Ucapan terima kasih banyak kami sampaikan kepada segenap para panitia hajat atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan juga sangat memuaskan. Besar harapan kami, semoga dalam rangka memangku hajat dari awal hingga akhir nanti, tiada satu arah rintangan apapun, sukses dan sukses selalu. Kembali kepada jalur cerita di kesempatan siang hari ini bersama Sejati lan Setia, Biyangi Sandiwara Pantura, Wira Mandala. Pada kesempatan siang hari ini membar cerita, namun terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam tutur cerita ada kesalahan kata, baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alfa, noda, dan dosa. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, menimbang serta memutuskan pagelaran Sandiwara Wira Mandala pada siang hari ini dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Petaka Tumbal Gender Pancing. Petaka Tumbal Gender Pancing.
Walau kudu sepikir tindak tanduk kudu dijaga laku-laku laku-laku padin titini setindak gede nawasi sangat tindak gede nawasi seniman lana seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali Wiramandala sandiwara Raden Mas Juleng pimpinane alamat saking Bulak Jatibara nyuwun agung ing pangapunten dan jembaring pangapuran maklum anu sabiasa maklum manusia ning dunya panggonan lali luput lan salah milanipun kula serencang nyuwun agung ing pangapunten para sesepuh dilali-lali anggir bae sokora bisa lali dilalipur anggar beli kalipur nambelewes dadi kilingnya nambelawas anggar bae dadi kemutan mama tuan rumahnya sarang ibu tuan rumah gede minang kasih umur banget cek salam kangen kangge Mama Jidarto minangkane mama tuan rumah dewek sareng nyonya pringgal tuan rumah kang mirengaken senajan raga panggang nanging badan kulane tetep baringan Mama Jidarto esuk nakir sore nakir sing ditakir godhong plasan dilawan yawan mikir bengi mikir Mama Jidarto minangkane tuan rumah dewek sareng mimi aja sunyai gede minangkane sing mirengaken emane wong seduluran beli bakal pegot selawase mas dan kardan ayo gak kandan yang jabat sirah ning jero kaya wong sugih maning sirah ning jero ndi semene ning Tegal Ararahe ning jero hari ya sampe iya maksudnya mene santemet ya ayo ngono beli yo mene duh si pengen iring-iringan baik kaya wong demenan mane wong seduluran ora bakal pegot selawase nok citrangan minangkane sing ditembangi sing duwe wijaya damar bulan dewek Bapak Jidarto yang gede kang mirengaken Ibu aja Suniangan
suwun sanget senajan raga paanggangan nanging batin kulane tetep paringan banget nampin kayune nangka delikat kayu kedinding sugi kipen sibokan langka sekin bae lagi kesanding lalu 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 non engko gah sim prangsa kita pabian udik kah aduh karo laute ya siran kayak beli paham sing mengene atau sote bakat tekane sing kidul ya bakasan kita deleng alor ya wis par polisi yang kan negara papa tekang pabian udik jare ning kono ku rundingan mau sing upak garep kondangan ning Kang Kaji Darto ning pabian udik lebakian sing dadi bahan pikiran kondangan je pikiran serba keder hari kudu ngomong kita sing dadi kedere priwen sim ari beli mangkat nyong Pak Haji Darto iku wonge loman bener monone mah setiap ketemu karo kita singaran rokok ku beli kari jambu hari rokok mah hitungane beli sepira ya kayane bakal je kita kidongol mana hari batur mah pada kondangan sing dadi putek angklop mah kita gawa amplop go isine langkah ai alhamdulillah aduh wong ayu kesuwun matur kesuwun wong ayu bidam isejen kalau megasim lah jare kita mah duit beli payu engko kita bika tempiling rahine mah enak temen sirah di masa payuan ditokokaken tuku es teh pucuk rungokaken ya bener saujare omongane wong tua priwen sih singaran rezeki iku diudag-udag ya mantep ya dienteni aku iya kan oh sing ora disangka-sangka yung duit dolar gitu tutu duitnya wong kene ya tutu subhanallah kan siapa sing ngalungi kanan inganan iya ora takoni mani nok kesuwun kalungane kesuwun ari wong kudune arepan ngadiri kondangan masih ngaran rezeki kuana ana bae keligane mung masih ana sing dadi pikiran apa sing dadi pikiran yang kita ki bebaturan ki ora lamun zamane ning kana mah rombongane Bosuka ya Raden Culeng ya Raden Gunawan Kaji Darto kudu segolongan Mama Ji Darto minangkene sing duwe prau kuning dewe aja lali selawase sarung ibu aja senia minangkane sing ngormati sing ngormati toliga dalal iya ari mau sirah kok jelengat-jelengut mikiri amplop isine kosong langka sing nggo kondangane nggih mengkenen baka prinsipnya kita priben baka wong bebaturan mah sing penting mah teka karena hadir konon ya beli buwu duit kah buwu tenaga atau teka wonge kah seneng berak bos Dartone kusim ya kaya nih manda jare pangeran indane kudan toli pangeran nyateti wong kondangan menyejar tulis ngaco mung sing dadi pikiran apa? Mau kita ngomong ka durung tutup cak priben rombong kan bature kan ya, ya. Kita kan buruan dewek sing awit pengen Ya. kita kardan broto Iya. nah saking ki broto ki pirang tahun lawase Ya mbuh. aja maning ketemu karo wonge Ya wis belasan tahun ora. panggonane bengka beli weruh kita ki ya kan Ya tapi jaring rungu kah ning pabean udik brotoku. Ya sekali pabean udik brotoku. aja gawe-gawe sirah Gawe-gawe priyen wong pengen ngomong pabean udik. emangnya sirane wis krungu Iya lagi pengen kah lagi bareng-bareng masih bareng
Ya kun mah pengen. Iya. Bocah. Ki duit kin nyong beli payu kanggo kondanganku. Jadi Sira duwe beli. Yang duit ki kudu turu paken dingin kini. Nah. dalan Bos Nirwana Mandala. Ayah Angger, Bunda Angger. Kunku bagane wong ning kene gak pikirannya mana-mana. Mana-mana pada karo tangga. Yung kaya lakadina sejen, ya beli. Ya. Dilawani kita, ya. Dadikin ki mengkenen kini ta. Cak priben. Hari kita wong bebaturan iku jaregah hari masih anak tawa umur berarti masih ketemu. Sekalipun kapan saat dan waktune. Contohnya kayak siapa? Siapa? Ngaturaken matur kesuwunong citra minangkane sing duwe prau Wijaya Damar Wulan Dewek ngaturaken matur kesuwun sareng Bapak Jidarto Keding sareng Ibu Aja Sumi Keding minangkane sing duwe prau kuning dewek aja lali pajengan lanang pajengan wadone Keding sing hormati. Ari wong bebaturan iku najan lawas diketemu tapi masih pada uripe contohnya Siapa sih? kita karo Pak Puji Iya. pirang tahun tuh beli ketemu Ya wis belasan tahun. pengen makanya ngapa bakaning wilayah Kaloran ketemu karo Pak Puji Iya bener. tapi saking nembe ketemu ning dina kieu Iya. kepoko ning ajatane Pak Haji Darto Kang Haji Darto bener. subhanallah ya bakal mikirin nasib yang uang kini tam Iya. kayak ngapa Pak Haji Darto peraune kuning kabeh Iya. dunyane pirang-pirang Oh. tekanin duwe anak gaya ganteng Aduh. bareng anu anaknya kita karo sira jare kasingar anak-anak itu tergantung embok karo bapak baka emboke ayu bapane ganteng anaknya gaya bagus bareng sira karo kita kitanya kayak kene siranya kayak konon komo rabini ramora Iya. lamun beli kawin sira mah masa payu beli Iya. Iya. tapi kudu sabar Hari kita mata lakoni betak sabar Pak. ya iya Ngaturaken matur kesuwun kangge pek sing duwe prau kuning aturaken matur kesuwun sanget sareng pajikan lanang majikan panjenengan lanang panjenengan wadone Keding aja lali nok citrange Keding minangkane sing mirangaken Bapak Jidarto minangkane sing minangkane mama tuan rumah dewe sing paling oh Kang Epek Keding minangkane sing duwe prau kuning ngaturaken matur kesuwun sareng Nok Citra sing duwe prau wirada Damar Wulan Dewek kang bayari sabarilen ari sabarilen sabatoya aja ilok pakat balen mantap beli duwe pekaya mantap beli duwe pekaya dan Nun. dipikir-pikir mah kuping gimana-mana ngobrol wong loroan Mana-mana si priben sih. ana suaranya sinden gini Ayak ruh sing mau gak? gamelan yang ramyang Ya. sindene dirungoknane enak Wah, ya sinden nomor mah coba. ana wayang apa indahnya ku Wayang. Mama Jidarto oh sing duwe prau kuning minangkane sing ditembangi Mimi Aja Sumi Keding majikan pajengan lanang pajengan wadone Keding aja lali Nok Citra Keding
sampungana ning kono ku apa beli kelingan tah? Apa sih? Ih, Kang Kaji Darto hajatanku nanggape sandiwara Wiramandala. Subhanallah. Wiramandala biangnya sandiwara. Iya, Dia ke Raden Culeng. dia ke Raden Culeng. Ide. Gedean berarti. Ah, ya aku nek Kaji Darto nek kaya wong Sindene sindene jare mah Mimi Haji Idah Sukesi. Rabi Degawil. Iya. Ide. Lah ilah pangeran di sembarangan pun. Kang Epik Keding kang hormati ngaturaken matur kesuwun sanget Ibu Aja Sumiangan sareng Bapak Jidarto Keding kang bangajari Wis sakima fokus kita ke. Srok. Aja mikiri sing beli-beli. Yong priwen bega bature sira bature kita. Ya iyalah, Lamun bisa masih ngaran brotok dilalari. dilalari. Kelingan zaman semana enak bareng enak Iya, bareng. iya. Dari yang bahasana rokok sebatang gentenan wong telu. Waduh, ya toli gak batu ruketku paribasane senajan pirang-pirang laka sing kaya broto. Waduh. Jare sirakan perlu semangat kondangan. Nah sekalian perjalanannya Yong angklope durung anak isine Priwen lamun mampir ning Wanantara. Wanantara Iya. arep mancing. Jiwanci bajadiri Beli kelingan apa siraku tuh pastor sugihku. Ni Wanantara. Iya. Ih, setrukan ah. Eh. Luar sudi mah. Bapak Susi Arjeti, Ibu Sukawijaya. Waliku. Wali kapan sih? Toli bapane ning dhuwur. Oh iya. Kita mampir dingin mono. Bokat bae ana wonge. Lamun wonge anak arep apa indane? Ay, arep apa yang ada kari kita dia batur karo sira sing darat bae. Sing Dewi Raja Damar Bulan Waalaikumsalam. minangkan enok Citra Dewe sareng nok Susi Keding kacung sukangan aja lali karo mimine karo Salam. Ya Allah. Bapak Otsi. Alhamdulillah, nembe gede kandak kena. Durung gak? Panjang Lingkep. umur berarti. Ke bocah kita. Sekarang susu susune arje. Susi Arjeti. Iya. Kita mau goleti Bapak Otsi, mesusi ku jare Bapak Otsi mana nih pabean udik tek goletin jati barang lah kak. Mana seleng nak ulatane. Tek goleti jare Bapak Otsi mana nih pabean udik tek goleti ning pasar bangkir lah kak. Ini agak. Bocah ke harga diwaseng gini. Ya kayak Harga diwaseng bocah. Iya. Tua-tuane kah? Iya. Ya mangsa yang gulati wong ning Wanantara tekan mana-mana mah. Pasana ana ning sepideng. Sepedang dak kita nak rombongan ular ya dah. Wong ada blatung ning kan. Ih lagi pada apa ga? Subhanallah. Siraki bareng sakit ibu ca pengene bles sakine ayu. Sing bengen gayung kita weruku ayo sing bengen. Nah, Mung bengen mah durung zaman kemajuan. Ya, Baune mah cungure aku irit. tadi kudu ngomong mah ya. Bocah semono ayune lakan laki aku blesa. Siapa aku? Ya sukane aku. Waran kon Yuk pegatan. ada kita karo sukaku. Mater modal rambut pesing dawal akan tertarik sing guri ke gendor. Krungu wong endah. Jare Bapak Otsi mah aja blesak. Apa sih? Ari ngomong ku aja jujur-jujur banget. Ana sing kali tani kono neku. Dadi mengkene nok. Singaran omongan iku blenak sote baka beli. Ya iya. Tapi baka iya ya aja blenak. Go, bener nih. Masih karo bocah kun masih. Alhamdulillah masih. Alah, ki ngomong-ngomong gue panennya pragat. Wis pragat panen, wis ditempurakan KB, duitnya wis entok KB. Sekian ki harapan mumpung anak bos Jawara Banten Jaya. Ngaku kelambi naga ijo. Anak bapak ki rombongan para pegeden. Para pegeden. Paingan senok nyandang kayak baja hitam ya. Iya Satria Baja Harapan. Hitam. Nok sus. Dalam. Mene ganok aja parak-parak
bongkuan ga menega. Nakin. Endo nyewot. Iya, Menega. Iya nok bokot sawan. Saya Enega. teman terkamasa petaha dinakin Mas Sandiwara. Ya. Sia. Seperti mau dicuit ya jam. Orang mah sudah mah. Si Dewati ini yang si Uma bener takang kene beli karuan si laki. Anang apa sih? Tua gak kuno di. Lah lihat pakai Tua model mah kok matang pipi gak pating pangkirut. Pipine. Daga akasing dirahasiakan kan ditumpetakan itu enak alasannya kini kayak enak apa. Wis menang abay, angger pa si dalam si padang dalam foto maning kita. Iya. Iya. Adi No. absen Nak, dalam sinyaran pangeran ngupai jodohku ya. Ya mungkin sepasang-pasangan. Ya karuan. Coba wadone ayune kayak apa ya Pilihan Cari bahasa sandiwara mah laksana widadari mudun sing kahyangan sih. Lanange kayak apa jari sih? Lanange persis kayak mandra. Hari kita weru matur bocakin ki. Wis anak kita mau weru kembarannya ku. Iya. Oh maning. Wis. aja gugu ngomongnya wong ya. iya. Perasaan akan membakan mantan kita biasa. Misalkan, kita misalkan kemate wis entok kita ndelang ablesak tulung kematen maning ya. Sumpah demi Allah udah kejadiannya kayak enen. Weru kejadiannya kayak enen. Mau jare wong kan sing tua-tua bisa mampu lemah kah? Lah Bahasa emang kan kah? Sok dipandang sekian. Katon yang dengar yang kayak apa? Kayak bintang film India kak. Wero. Lamun bengi ning peteng-peteng yang nyawang aya apa? Mana mongkok-mongkok. Bener sih mereka lagi diuji gitu. Lagi diuji kesediaannya sih kayak apa? Kayak sahrukan. Wero. wis ngerti kita gak barang sama rencana tua-tuanya di dalam sandiwara ya. Beli. Wis. Datorkan mana batu sih masih ada di penyanyi aku ya beli. Kita marapan dari artis bae. Nenek. Tujuannya wis tua keliling dunia. Takonana. Dinakin menek tujuannya harapan pada apa mau gak BBB amplop apa sih? Kondangan. Encang deleng amplop ya anak. Batur. Tulisannya wisana. Terus Ya punten kin mah ya jaga perumah tangga kah. Iya. Sirakan cakin makanya wisana. terus terangan Sawah ya apa. bosuka. Ya masih ya tekel karo sedulurku. Ajak kake mangatus be bojo mangatus. Ujung-ujungnya emang ngemis mulu. Ngemis. Ih beli nih kan sembarangan rudiku. Wana tulisannya mah. ya kabeh gak bakal wong kondangan masih ngumpaka wis disi duit nih majikan wadon ki. Ya kun mah tergantung milik tinggalan ya dan. Dadi nggawa amplop bebari wis ditulis we isi lah kak. Tak ini. Amplopnya mendadak mandok ini. Ya wis aa diundangi kabeh a. Ya wis. Luru kagung isi ya. Benar. Ya. Oh dikit di antri. Anak Bos Tarun. Iya. AA Guntur. AA Guntur. Bapak Haji Suwarto. Bapak Haji Suwarto. Bapak Haji Din. Bapak Haji Din. Bapak Cong. Bapak Cong. Papa Rizwan gakin tinggal dikit ini anu. Bapak Alpa. Bapak Alpa. Anak Pak Haji Suwarto. Aduh. Kan nunggu beli karton kita. Lah, semono mau dodok bareng. Ya pokok mah amplop kayak gini 10 amplop